Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian Bu Dwi wonten ing pelajaran Basa Jawa kelas sekawan SDIT Amal Insani Jepara. Bertemu kembali dengan Bu Dwi di pelajaran Bahasa Jawa kelas 4 SDIT Amal Insani Jepara. Pripun kabari bocah-bocah? Sehat? Alhamdulillah. Mugi-mugi tansah sehat, selalu sehat, tetap semangat, tetap sehat, tetap semangat. Nggih. Oke, sakderenge sinau bareng-bareng, ayo ndonga riyen berdoa dulu bersama-sama ya, membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ayo disiapke riyen buku paket Basa Jawa kelas sekawan lan alat tulis nggih. Sampun? Nggih. Oke, pekan wingi nika wonten tugas kangge sinau halaman sekawan nomor 3 sekawan gangsal. Nah, sakniki sing halaman sekawan nomor 3. Negesi tembung. Nah, puspa tegese kembang. Putra tegese anak. Maraksowan tegese menghadap. Warsa tahun, tanggap warsa ulang tahun, ngrenggani menghargai. Manah tegese ati, yuswa tegese umur, bekti tegese berbakti, saged tegese bisa. Sampun nggih, wonten sing salah? Nah, nek wonten sing dereng bener dibenerke riyen. Nggih, sampun. Lanjut sing nomor sekawan. Nomor 4 halaman 4. Nomor sekawan halaman sekawan. Gawe ukara, membuat kalimat dari tembung dari kata sing a puspa. Contone gandane puspa melati iki arum banget. Baunya kembang melati ini harum sekali. Sing B, Akbar sowan dateng daleme Burina. Sing C, warsa wau tegese tahun. Warsa 2019 wingi bapak ibuku tindak haji. Tahun 2019 kemarin bapak ibuku pergi haji. Sing D, manah. Ampun ngantos natoni manahipun ibu. Jangan sampai membuat kecewa ibu. Sing E, saged saka tembung saged. Siti mboten saged sekolah amargi nembe sakit. Siti tidak bisa ke sekolah karena sakit. Sing F, dadi anak kudu bekti marang wong tua. Jadi anak harus berbakti kepada orang tua. Sampun? Oke, sampun. Sakniki sing nomor gangsal. Mangsuli pitakon, menjawab pertanyaan. Ayo dicocoke nggih. Sing A, apa irah-irahan geguritan ing dhuwur? Irah-irahan niku napa? Nggih, judul. Apa judul dari puisi yang di atas? Tadi nggih, yang halaman 3. Irah-irahan geguritan ing dhuwur yaiku puspa saking Keng Putra. Nggih. Sing B, apa tegese tembung puspa ing geguritan mau? Apa arti kata puspa di geguritan di puisi yang tadi? Apa artinya puspa? Puspa tegese kembang. Sing C, geguritan mau sejatine katujokake marang sapa? Geguritan tadi ditujukan untuk siapa? Geguritan mau katujokake marang ibu, ditujukan untuk ibu. Sing D, pira yuswane ibune manut geguritan mau? Berapa umurnya ibu sesuai puisi yang tadi? Yuswane ibu manut geguritan yaiku 90 tahun. Umurnya ibu di puisi yang tadi ya, umurnya 90 tahun, 40 tahun. Sing E, apa pitutur luhur sing bisa dicupuk saka geguritan ing dhuwur? Pitutur luhur niku nasihat
Pesan pitutur luhur saka geguritan yaiku dadi anak kudu bekti marang wong tuwa. Sampun nggih. Nggih, sing dereng ayo digarap, sing sampun menawi wonten sing salah ayo dibenerke. Sampun? Nggih. Lanjut nggih. Nah, sakniki sinau napa? Wingi sampun tentang geguritan, tentang puisi. Sakniki tentang kawruh basa, tentang tembung lingga, tembung andahan. Oke, dibuka bukune dhewe-dhewe halaman 8, halaman 8. Sampun, halaman 8 nggih. Tembung lingga atau kata dasar yaiku tembung sing isih asli durung owah saka asale. Kata yang masih asli belum berubah dari asalnya. Contone, tulodone, sapu, tulis, tuku, gambar. Nah, niki jenenge tembung lingga. Nek ten bahasa Indonesia, kalau di bahasa Indonesia kata dasar, kata yang belum dapat, yang masih asli. Nggih, sakniki tembung andahan. Napa niku tembung andahan? Yaiku tembung sing wis owah saka asale amarga diwenehi ater-ater, seselan utawa panambang. Kata yang sudah berubah karena sudah diberi ater-ater. Kalau di bahasa Indonesia awalan, seselan kalau di bahasa Indonesia sisipan atau panambang. Panambang itu akhiran. Nggih, contone nyapu. Tadi dari kata sapu, tembung linggone sapu, kata dasarnya sapu. Nek wis entuk awalan dadi nyapu. Tulis dadi nulis. Tuku dadi tukunen. Gambar dadi gambar. Paham nggih? Nggih, tembung lingga niku kata dasar, tembung andahan, tembung lingga sing wis ketambahan nggih wau ater-ater, sisip, seselan utawa panambang. Nggih, sakniki ten bukumu wonten contone. Nah, contone tembung linggane sapu, tembung andahane nyapu, disapu, sapunen. Tulis, tembung linggane tulis, tembung andahane nulis, ditulis, tulisan. Nah, wonten malih contone silih, tembung andahane nyilih, disilih, silihan. Wonten malih contone gambar, tembung andahane gambar, digambar, gambaran. Paham nggih? Niki wau tembung linggane kata dasare, niki tembung andahan sing wis owah merga dapat ater-ater, sesisipan utawa panambang. Oke, lanjut nggih. Lah sakniki kangge sinau coba digarap halaman 8 nggih, halaman 8 nomor 16. Ngisi tembung andahan saka tembung lingga. Wonten nggih, contone niku pangan, tembung andahane mangan, dipangan, panganan. Iku nggih wonten tabel sing halaman 8 nomor 16. Diisi, dicoba digarap riyen ten griya kanggo sinau nggih. Mboten usah dikumpulke. Sampun, mangke ditambah ulangan piwulang setunggal. Nggih, dibuka bukune halaman 11 nganti 12. Halaman 11 sampai 12 Romawi A, Romawi B. Coba digarap kangge sinau, mboten usah dikumpulke. Nggih, pekan ngajeng wonten LK lembar kerja basa Jawa bab setunggal. Saged nggih, mboten usah dikumpulke. Sampun nggih, sampun cekap sinaune bareng Bu Dwi.
Dwi, pesen Ibu Dwi, jaga kesehatan, sholate ojo ditinggal, murojaah lan hafalane ditambah, bekti marang Bapak Ibu wonten dalem. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.